Yo alah, hai pemirsa jagat maya dan alam semesta alam. Alah ngene iku. Bola aku ki pengen enek cerita. Yo, cek agak batuk-batuk kuat lan jero dada ki. Aku ki tuh benci ya. Ya, ini saya puji Tuhan bersyukur saya agak membaik walaupun agak cek ngelemeng-lemeng, agak pusing-pusing ya. Terus darahnya memang drop, masih darah rendah, tapi sudah agak membaik, agak doyan mangan, terus rada gliyeng mumet-mumet kayak gitu. Tapi yang paling jengkel iki lho yo, sing paling jengkelin saya nemuke semalam tidur yo klisian gak iso turu, gak iso turu. Aku ini kan wis sakit tipes, oke tipesnya wis agak membaik. Radang ini ada sisa-sisa masih panas ya. Terus agak panas ya kalau malam, tapi udah nggak gampang, nggak demam-demam kayak gitu. Cuman ya wis hawane nggak enak lah, masih belum bisa mencium aroma, masih bisa merasakan makanan kayak gitu. Memang pemulihannya agak lambat ya kalau tipes itu, tapi nggak popo. Tapi kan wis intinya kalau aktivitas tetap kupaksakan aktivitas tetap kayak gitu. Tapi saya nemuku paling jengkel mambengi pengen ijlik cah, mungkin dari hormonnya saya nemuku kan reproduksi ulang. Karena reproduksi ulang itu karena kan setiap bulan itu badan itu hormon berganti ya. Ini lagi sakit-sakit pengen ngentu, pengen ijlik ya. Mambengi itu saya mimpi basah itu kayak mesum karo tonggoku. Iki posisinya aku ini agak sakit, kepala belakang ini mau mumet kayak gini. Ini tuh meluanjir sampai tekan pundak gini. Karena kan kita ini orang kecapean, kurang istirahat ya. Jadi darahku rendah banget 90 ya. Lah kok ngimpi ijlik toh cah, nggak kurang ajar. Ngimpi ijlik, terus ngimpi perasaan gue aku pengen banget nggak kena tak pengen kayak akhirnya apa ngimpi ngimpi ijlik karo tonggoku yo metu gitu. Kayak tonggoku ki wis duwe bojo ceritane, duwe bojo. Ngimpi duwe. Terus rumah saku ki bojone iki jangger budal nang sawah. Karang ya kita iku wong kampung ya. Tonggoku budal nang sawah sing wedok. Engko sing lanang ki nyelok aku ngejak ngijlik. Ngono aku ki yo gelem ae, padahal dek kenyataane iki yo ketemu wong iki aku dijak ngomongnya males, ngobrolnya males. Jan wis sembuh. Aku kudu guyu ngijlik karo tonggoku gelem piye ceritane ngono. Gek tonggoku ki mau biasane aku ki lek ngobrol enggak gelem. Lah kok iki kok malah ngijlik lho. Tapi di situ aku ngimpiku ki ngijlike ya penak. Penake mergo apa? Manuk iki gak dilebokne, mek diusuk-usuk lambene mungkin sangke aku ki pengen sampai pengen banget. Terus sampai pengen banget itu terus pengen ngetokne gitu. Dadi niki koyo no piye ngono. Koyo penak gitu loh. Aku ngene iki lho nggawa awake ora tayeng lho cah, nggawa awak kira nyonggo ndasku suwi-suwi iki lho koyo gak tayeng. Lah kok pengen kentu iki lho, terus piye ceritane? Nek nek ngimpi koyo etes-etes yo. Ngono lho, koyo teges-teges. Wong ngimpi iki mesti koyo ragane iki suwihat. Karena efek obat yang ngantuk terus cah
kabeh loro nang parane jan ndak enak lek ngantuk ngene iki arep turu sungkan, ora turu ki ngantuk, ora ngombe obat radang waras, ngombe obat ngantuk. Ngene iki tak teges-tegesne. Karena aku melawan penyakit. Aku pengen yang sehat gitu loh. Iso golek duit gitu. Lah aku lara ora iso golek duit. Jan aku iku kudu guyu nang ngimpi ngene iki lho nggawa ndas iki rasane kaya kelingan kudu oling. Lah kok nang ngimpi ku ngicil iki lho karo tanggoku jan. Wis ngene sak bolo kucluk tetep sehat yo. Tetep sehat bendang kita lawan-lawanin. Kita sehat-sehatin ben dhewe iki nang sehat ndang golek duit neh. Wong sehat golek duit. Ngene iki tak peksa-peksa. Ra doyan mangan tak mangan-mangan. Ora doyan ngene. Ngene aku gak semur dah. Jan ndak enak.